Dolor yo apa kabar rek? Nang video kali iki aku ape takut-takut Cak Nathan, masku sing nang Australia gawe pertanyaan teko arek-arek. Ayo langsung mulai. Halo Dan, yo apa kabar? Ape-ape, Dev, ape-ape. Aku nang ndi iki? Iki saiki aku nang Wilson's Prom nang the south of Victoria. Ngidul teko iku ya. Teko kota Melbourne. Lho karo sapa ae? Karo bojoku. She's marking essays in the tent right now. Ambe kanca-kanca teko kerja. Lho iki tendamu sing endi? Sing mburimu iki tendamu. Iki iku ya. Lho iku kok angine buanter ya? Abane sapa iku? Abane suarane sapa? Ono arek-arek cilik-cilik. Oh alah. Duh, iku nang mburi kok. Kok iku motormu ya? Lho motormu sing endi? Iki kanca-kanca. Iki motore wong tuwa bojoku. Oh, kamu kan duwe motor. Duwe tapi cilik. Apa ade borrow sing gede. Tan ono manuk iku lho, kamu gak gampo setit ta manuke. Eman lho. Nek nang kene nggo setip ketok wong, wuh, mati kon. Mosok sih. Lho iki yo. Isu apa bengi? Jam piro? Jam 6, jam setengah 6 nek salah. Isu apa sore? Bengi. Oh, bengi. Kape bengi. Kok wapik ngono ya? Lho, awakmu iki camping pirang dino? Wis mek satu malam saiki, tapi we'll do two more malams. Oh, tur mo malams. Berarti bengine telung dino. Iya. Aku mbiyen nak yo nang kene rek. Aku mbiyen apa bulan madu nang Wilson's Prom. Ah, iri aku kepin balik merono. Ketulung tangan. Loh, iki nek camping nang kono gratis tan? Pero Piro? $60 per night. Apa iku? Hah? Lek rupiah. Swidak dolar. Loh berarti kali 10.000 berarti 600.000. 600.000, iya. Gendeng. Iku wong piro? 600.000. Ah, yo gawe satu tenda kok ngene. Oh. Lha iku isine wong pira? Tenda iku isine wong pira? 600.000 maximum 8 people. Yo iki adik, kate arek-arek ono sing kepin takok nang awakmu yo, kamu siap? Apa? Takok apa? Yo takok sembarang kalir, kamu jawab. Oke. Silakan. Nang kene apa nang motor? Nang motor ae. Adem nang kene. Iya. Sakno aku wis nang motor isik ae tak enteni. Oke, aku tak mlebu nang kene. Motor apa sih? Ford. Jenenge Captiva. Captiva. Oh, Holden. Captiva. Iki Holden gak? Oh iya. Iku dikei apa tuku dhewe? Mane wong tuane apa? Larissa. Oh, nggone maratuamu. Iya sih. Mertua. Astu. Yo wis mlebu sik, ben aku gak katuken. Oke. Ya apa, wis siap ta iki? Siap tak takok ya? Sese. Ngombe apa? Gila nih pak. Ngombe apa itu banyu tak? Air itu sumber. Banyu itu kok sumber? Sumber apa? Bo sumber isa bo. Bo. Takok kali tak? Wah adem cung nang ini. Loh saiki lho wis musim semi kan? Loh saiki gak musim semi nang kono. Kok sih adem? Nah,
nang lessons prom nang gini mesti mesti adem, masih summer sih kok adem kok yang gini. Pertanyaan pertama, teko si Nyushan, lapo cak ketan balik nang Australia? Pertama ini gara-gara studi apa studi? Kuliah. Kuliah nang gini. Mari kuliah nih mari, ya boleh kerja nang gini. Tapi aku gak kau apa? Gak kau Dave mesti pengen nang balik nang Indo. Aku juga pengen balik tapi gak kau Dave like he had to go back. Nah, aku gak nang gini ya kayak kancane saiki keluarganya bojoku nang gini kape. Jadi wis kerasan ya nang Australia. Iya. Cuacane nang gini aku sih gak seneng belas aku. Apa? Mesti wadem. Panase paling sak ulan tok. Jadi mesti kademen aku nang gini. Jadi aku set bas tuku kas kaki nang tuku. Tuku belinya nih jom. Ya kamu kamu ngomong jom kok dipikir meso lho. Bah. Tak jelas no ya Reo. Nata nek karo aku iki gak gelem mesu. Mas arek Surabaya gak mesuan yo tan ya. Me City. Oke, pertanyaan kedua teko Rian Kontarika. Seneng gak pas Indonesia under 16 kalah VS Australia? Bal-balan iki maksudnya. Seneng opo gak? Seneng opo? Dongga, kamu seneng apa gak Australia ngelakno Indonesia under 16 bal-balan? Wingi. Ya aku garo kan. Seneng apa gak? Seneng apa gak tapi Australia menang? Gak. Gak ngurus. Gak ngurus blas. Gak ngurus mergo apa gak seneng bal-balan apa arek-arek sing main cilik kabeh. Lek wong Australia bal-balan aku don't care. Wong Indonesia babalan, aku don't care. Gak seneng babalan. Wong... Seneng babalan. Lek wong teko apa? Teko Spain apa Spain? Spanyol. Teko Spanyol. Baru aku seneng. Iya. Alah. Teko Australia. Boring. Negara ide gak di gatek no. Soalnya apa? Gak pinter main ya Australia itu. No. Berarti Indonesia tambah parah ya kalah di Australia. Iya. Selanjutnya, teko Rizka Dena Bayu. Makanan Indonesia yang diinget cak tan ketan apa saja? Ada enggak yang bikin Kabe. Kangen? Kabe. Mungkin ada satu. Sing paling dikangeni apa? Gak ono mesti kabeh. Kangen kabeh. Nasi kuning. Wangi nggo nasi kuning nang kene. Iya, nasi kuning. Sing lain iki bakso ya gak tau nang kene aku. Sing lain iki tau, tapi iya nasi kuning, bakso gak tau nang kene. Lho kamu gak eling nasi goreng sing Abang. Nasi goreng sing Abang lho, kan kene gak ono. Oh, ya nasi goreng Surabaya iku sing dikei tomat saus tomat kan ya. Iya. Lho, kamu gak eling tambien ade mangan bakso, aku paling umur 10, kamu rolas, terus ade begini loro, muntah-muntah ngono. Gak eling aku. Kamu suka eling? Lu awalnya aku kamu tanya. Eling mangan bakso, mie gorengan, tapi gak eling muntah-muntahnya. Oh, aku sih eling. Kamu loro sih, aku tangi, gue gara-gara kamu loro. Aku sih gak apa-apa, tapi aku muntah-muntah. Mari ngono 2 jam kemudian aku sing tangi giliranku sing muntah-muntah. Nah, ketiko gak seneng makan bakso. Pertanyaan gawe video kali ini, umpamane kamu apik budal nang Amerika apa nang Australia, sak terus gak balik nang Indonesia. Terus nang tujuanmu iku gak ono blas panganan Indonesia. Apa sing mbok pangan terakhir nang Indonesia sak durunge budal? Jawaben nang kolom komentar. Oke, teko Devina Chaste. Kapan caketan nang Surabaya?
Lek isok, cak tan ketan gawe vlog nang Australia gawe boso Jawa atau boso Indonesia. Jadi yang pertama, kapan kamu nang Surabaya? Desember, tengah-tengahnya Desember. Tahun iki? Iya. Iya. Sip. Piro suwe, rencanai piro suwe nang Indonesia? Kira-kira saulan. Saulan, rek. Iya. Terus, kamu gelem tak gawe vlog nang Australia, gawe boso Jawa atau boso Indonesia? Gak gelem. Apa? Oh? Males. Gak gelem dadi artis. Aku kerjaan sing lain, kerjaane sing lain nang kene. Gak ana waktu gak iku. Iya. Lah umpamane duweke lumayan ngono, kamu iso dadi terkenal sih gak gelem. Bukan. Tapi yo aneh terkenal. Umpamane kamu urip nang Australia, gawe video nang Australia nggo basa Jawa, terkenal nang Jawa, tapi nang Australia kan gak ana sing kenal. Jadi yo aneh. Enak tapi paling ngono. Iya sih. Tapi aku lek mikirno gawe video ambek kamu, mesti sing tak pikirno iku gawe video lagu, gawe lagu. Oh. Iya sih. Paling gara-garane aku mesti eling bien-bien aja itu pak main band barengan, aku main bass, aku gitar. Iya. Iku seneng aku. Ya kamu gawe dhewe. Awakmu gawe lagu tapi nggo basa Jawa. Iya. Jadi channelmu isini iku wae cukup menurutku. Gak ono waktu rek. Oke. Okay. Teko Aldi Eka, menurut Cak Nathan, Cak Dave karo sampean ganteng sopo? Ayo. Gak tau tak pikir, gak gelem tak pikir. Ayo kudu dipikir. Ayo jawabane opo? Menurut bojoku aku, lek menurut bojomu awakmu. Ya wis iku tok sing dipikir. Gak tentu lho. Gak tentu, aku tahu takon. Lah gak salah Santi ngomong gantengan awakmu timbang aku. Takok utah bojomu, sapa ngerti dek milih aku. Sorry Fis. No chance. Aduh, ya wis gantengan Nathan berarti. Teko Princess Mar 74. Cak Nathan anake piro? Kosong, sekuk. Sekuk. Sekok itu nol ya? Loh aku lali ya? Lali ya temen deh. Aku lali pol garo. Aku baru ini saya ini sekok itu nol. Masa sih sekok? Kamu gak ngawur dah? I think that's right. Oke rek, ini right. Pertanyaan gaya video kali ini bener apa gak? Cak Nathan ini ngomong sekok itu nol. Apa? Ada itu pak main lagi hitung apa gambar apa main patah lele lagi hitung. Yo kunci. Mesti nggak sekok kan? Aku selalu ya paling kamu bener. Teko G311. Dulu pas masih di Indonesia sempet naksir gak sama cewek di situ. Ojo isin, gak apa-apa. Iya. Tapi aku golek apa kata-kata itu cowok ini gak ngerti aku. Naksir? Iya, menurutnya. Iya. Sopo lah, itu rahasia itu ya. Aku naksir sopo ya, kamu gak boleh ngomong. Kamu ini gak aku biar naksir sopo aja. Kamu? Aku. Gak iling aku. Masa gak iling? Tahu. Aku tahu ngomong. Ojo diomongi. Aku sing garu awakmu. Setauku kamu gak tahu naksir sapa-sapa. Sing sampe tahu apa? Kan ade mbiyen gak oleh dating kan karo bapak ibu ade kuwi. Aku naksir kok. Naksir kok kan crush kan. Iya, ya bahasa Inggrisnya have a crush on someone. Wake crushku. Oh, wake tiba. Tapi kata apa-apa no. Apa? Lho, berarti bener ya bapak ibu mbiyen gak ngoleh dhewe pacaran. Iya. Tahu bing situ ono apa cewek loro nang namae dhewe diajak ambek Agus. Heeh. Aku tapi ambek apa pemul di apa dia mong nombe. Mong dona dhewe. I got grounded so bad. Oh, disana ini.
Tepat-tepat cewek yang nama yang itu. Aku wedi, aku tak pikir no, mek. Apa? Oh, mom and dad are gonna find out. They're gonna find out. Shriek the whole time. Iya, iya. Sak no, mek, betul ya aku. Oke. Okay. Teko Panji Prayitno. Bien cilik, hal sing paling nakal dilakoni apa? Yo iku sing tak omongi set asiku. Loh, tapi kan dudu salammu, iku kan sing ngejak Agus. Sing ngejak nang omahe dhewe kan Agus duduk awakmu. Iya, tapi aku gak ngomong aku gak ngomong no, aku ngomong yes. Walah. Agus. Loh, padahal iku cewek-cewek main nang omah lho gak apa-apa. Iya. Lho iku nang ndi? Usah nang omah mek lungo nang omah mek lungo tok. Paling 10 paling 15 menit lungo. Terus ya wis boleh-boleh. Ya wis. Akhirnya Loh, kepek. Tak. Akhirnya kepek ya. Hah? Ya iku wis mulai tapi apa mari ngono dikandani nek kumpul iku. Oh. Iku sing paling nakal, mosok gak ono aneh. Apa terbun telepon taksi nang Botonggo paling ono tok. Duh, kamu biar tahu sih itu kan tahu telepon pabrik paku terus pesan paku kayak tonggo sak truk tapi gak temenan dikirim kan gak mungkin loh gak iku nang tonggo sapa kamu sih eling paling wong Cino. Oh, tau gak ada sebelah kanan nih guys, Cino. Sing iya. Mami gue, mami Cino. Iya. Iya. paling nakal aku tahu apa nyolong. What's Stafford? Blimbing wolo itu, ya blimbing. Ya blimbing. Blimbing bintang. Duduk blimbing. Blimbing tok gak salah. Lo kamu tahu nyolong? Blimbingnya siapa? Teko mburine omahe dhewe kan dhewe apa nang the roof iya omahe iya dhewe haa jump over the barbed wire right ambe apa gawe tongkat sing dawa digawe nggae kute apa jenenge like a piece of wire iya that's kresek iya sorry oleh piro iku kepek ambe desa liwatu walah iya aku sih eling kepeke gak eling. Iya. Soalnya nang maya dia gak ada blimbing ya. Lah aku paling nakal, kamu iling, nakal ku apa? Gak iling. Aku mbien iki nyolong duit teko iki laci nang isore telepon. Biasanya kan mbien nang kono ono teko mainin dhewe. Ono duit recehan. Iya, aku mesti tak jopo. Oh iya. Nah, terus duitnya tak gawe tuku jajan. Teko nanas, umure cak tan ketan piro? Next question. Umurmu piro? Who cares? Tuwek? Iya, karo aku tuwean sopo? Tuwean aku? Kacek pirang tahun? Satu setengah tahun, nggak salah. 22, rolikur bulan, ya kan? Berarti aku dikasih, aku telu siji Nathan hitungan dewe Farel Kaidir Cak Tan, neng Indonesia pirang tahun? Teko umur piro? 14 tahun, gak salah nang Surabaya. Teko umur telu sampai umur 17. Teko Blue Clouds bien pas cilik sampean karo cacake nek ngobrol nganggo basa apa? Basa Cina. Cincau ya, ah. Biar enggak. Cincai. Ya. Cincai. Ngomong-ngomong. Saya ngomong ni. Betul enggak? Ia memang betul tang. Betul enggak? Eh, apa yang betul enggak? Saya temong tangga cincai. Tahu mesti. Kalau orang biar. Ayo tak jawab yang benar tak. Ya. Adewe gak boso sing wong tergantung nang who's around us. Lek wong Australia nek boso Indonesia apa Jawa. Lek wong Indonesia bahasa Inggris. Pokoke sing gak ngerti deh. Bener iya. Teko no name. Gimana perasaan Cak Nathan punya adik kayak Cak Div? Ya bangga ya.
Masa? Yeah. Isin iki. Iki kudu ngomong apa isin iki? Ya wis ngono to, bangga. Kau ora alasan e, apa alasan e kowe iso bangga? I just think you're good at what you do. And yeah. That's all. Oke, berarti I good at what I do. Oke, thanks. Teko Ekani Mailinda, nakalan siapa? Cak Dave atau Cak Nathan? Jelas ini. Lebih yang aku. Ayo. Loh, yo saiki awakmu paling. Masuk aku sik nakal. Iya, biyen cileane awakmu yo jelas. Kabeh setuju. Arek-arek lak delok fotone ade mbiyen, jarene aku sing ketok nakal, dudu awakmu. Kok aneh yo. Ya biasanya sih nakal itu pinter apa di nutupi hiding it. Iya. Oke, teko Helmi Putra Wirata. Cak Nathan lebih enak berbicara menggunakan bahasa Inggris atau bahasa Jawa? Lek saiki bahasa Inggris. Oke, sing lali aku mas jawane kata-katane. Lah biyen tau ego lebih enak ngomong bahasa Jawa. Iya paling. Pasti. Paling biyen. Podo enak, bener. Aku setuju. Teko Juan Sepnavi, seneng olahraga opo ning kono? Senam pagi. Ambek wong tuwek-tuwek ngono lho. Aduh. Teko William Wiranata, momen apa yang tak terlupakan di dalam hidup kalian berdua? Paling kayak aku ada main band-band. Iya sih. Yo, main bensin nang sekolah internasional itu yo, SIS. Apa nang apa ICA pisan? Oh, aku elinge ade ben-benan tapi aku gawe ade gawe sarung. Eling. Gawe sarung. Iya, iya. Yo ade ngeband, kabeh bene gawe sarung. Iku idene sapa? Idemu ya, Tan. Oh, yes. Pasti. Sampai tahu apa? Kok ninja barang kan? Iya, paling. Iya bener. Terus aku gendeng bian. Saya kira suaras. Iki teko Nurman Nugroho. Pernah gak di Australia Cak Dave sama Cak Nathan ngobrol-ngobrol pakai bahasa Jawa sampai bikin orang bingung? Paling gak bingung, tapi sakit hati. Is that the right word? kok iso sampai sakit hati apa? They get annoyed, apa itu? Kok gregetan kan ya karena dewe lu apa oh dia gak ngerti bahasa Jawa tuh tapi kan ada ngomong mengelurut toh but if they don't understand they get offended. Iya sih aku setuju jadi wong kono itu merasa tersinggung ada ngomong bahasa sing gak dimengerti gak bingung tapi mangkel tapi ngono kan ada mbiyen bal-balan yo gak bahasa Jawa ben iso menang ngerasani wong ya pasti nggak bisa Jawa. Oke, ini dari Ahmad Zain. Hal-hal yang paling Cak Dave benci dan suka dari Cak Nathan dan hal yang paling Cak Nathan benci dan suka dari Cak Dave. Waduh. Ya apa wanita? Jawab pertanyaan ini. Angin nggak ibu Jawa deh. Sing simple lah, sing gampang aja. Aku sih ya. Oke. Aku paling seneng lah ambek Nathan iki. Aku ambek Nathan kayak biyen senenge podo. Dadi olahraga senenge podo. Terus main musik podo senenge. Tipe musike ya podo. Film ya akeh sing podo senenge. Kanca-kancane ya podo. Iku sing tak senenge. Sing gak tak senenge Nathan iki dihubungi rada angel iki. Nathan kayak biyen sih, kayak biyen Nathan itu tipe wong sing seneng karo kanca timbangane karo keluargane dhewe. Kayak wong Jawa akeh sing kaya ngono. Wis seneng metu karo kanca timbangane metu karo keluarga, ngono ae wis. Oke, wayamu. Paling padha ambekmu. Loh, tapi sing gak disenengi ya beda lah. Sing gak kok senengi apa ae? Padha paling. Tapi iku kudu, iku paling ae dhewe lur karo. Tapi I think it's just our personalities that we don't connect well over the internet. Teko Gohan Mamola, arek wedok Surabaya karo Australia ayu ndi?
Australia by far. Oh iya? Masa? Temen dah? Wis suwe kadang Surabaya iki mangkane ngomong ngono. Engko lah mau balik Desember tak takoki maneh ya. Saya kira arek Surabaya tambah ayu-ayu. Waduh. Karo kompetisi ini belas. Wah, ngenyek iki. Natan ngenyek arek wedok Surabaya elek. Iki ono sing takok teko Instagram. Bi Jasminen. Kalau dia punya anak, bakal ngajarin bahasa Indo atau Jawa gak? Jadi kalau nanti kamu punya anak, bakal kamu ajar bahasa Jawa, bahasa Indonesia atau enggak? Bahasa Inggris aja. Moved to Indonesia nang Surabaya. Iya, tapi lek nang kene gak. Mosok gak eling. Lek nang kene gak eling. Loh, tapi iso mbok ajari kan? Kudu ana kanca-kancane sing ngomong lek gak dhek gak motivasi. Gak motivasi. Dadi lah anakmu blas gak iso basa Indonesia, gak iso basa Jawa, gak masalah kaya awakmu. Ya beda. Lah iso ya seneng aku. Tapi gak kate mbok ajari. Gak ya. Oke. Nek dhewe pengen ngerti, yo tak cari. Nek gak, yo gak. Iki teko UC8181. Biaya hidup di Australia tinggi apa enggak? Tinggi. Kayak contoh, apa sing tinggi, apa sing larang nang Australia? Oma. Tuku oma nang kene larang. Oh iya ta. Tapi kan nang Surabaya wis larang. Tuku oma nang kene sing cilik, hargane apa ya? $500,000. Nang kota ya. Iku setengah jam teko kota, teko siji. Setengah jam teko tengah kota $500,000 berarti, wih, 5 miliar. Iku senjili, pirang kamar? Loro. 5 miliar ya. Sopo gelem tuku menang Australia. Teko Yosep tok, tim sepak bola favorite apa? Barcelona. Ya, Barca. Apa mergo ono Lionel Messi? Mungkin biyen aku seneng delok gara-gara passing-e. Aku paling seneng babagan main apa aksi-aksi passing-e. Lah aku seneng Liverpool kayak. Hey Aragorn. Si. Waduh gak iso iki. Hi. Oh, hello. What's going on with his hair? This is his hair. Wow. He's a bit of a cool dude. Hey, Aragorn. Hello, Auntie Larissa. Cak Nathan. Hi, Aragorn. How old is he now, Dave? He's 10 months. Paman, iki pamanmu. Iki pamanmu nang Australia. Paman Nathan ya maring ini ketemu nang Surabaya. Loh kok ilang? Ya wis. Suwun ya Tan ya. Sampai ketemu maneh. Bye guys. Loh. Oke. Okay. Bye.